Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bapak Hefri ingkang kula hormati saha kanca-kanca sedaya. Mugi tansah pinaringan sehat lan rahayu saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dinten menika tepangaken nami kula Anissa Dwi Permatasari minangka pembawa acara badhe nuntun mlakunipun presentasi kanthi ira-iraan suran larung sesaji. Mugi kita sedaya saged ngambah kawruh lan sapuwulang saking kegiatan menika. Sadurunge wiwit sumangga kita aturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi kanthi rahmat lan pangestunipun kita saged barengan ing kelas menika kanthi wilujeng. Kaping pisan sumangga kita aturaken selawat marang junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Mugi kita sedaya kalebet umatipun ingkang pikantuk syafaatipun ing dinten kiamat. Upacara suran utawi suranan punika kalebet upacara adat masyarakat Jawi ingkang dipun lampahaken saben wulan sura. Inggih punika wulan kapisan wonten ing pananggalan Jawi. Sapunika sumangga kita wangsul dumateng inti acara. Inggih menika presentasi laporan babagan suran larung sesaji ingkang badhe dipun aturaken dening kanca-kanca kelompok kula. Kempangaken niki Aurelia badhe ngaturaken babagan pengertian suran larung sesaji niki kula nyawise papan lan wekdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para kanca ingkang kula tresnani. Kula Aurelia Nabila Putri badhe ngandharaken pangertosan babagan suran popo. Suran popo punika tradisi adat ing pesisir Popoh Tulungagung ingkang kaleksanan saben wulan suran menika wujud syukur masyarakat pesisir dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nalika upacara punika masyarakat nyawisaken sesaji lan tumpeng ingkang dipun larung dhateng seganten minangka tanda panyuwunan berkah lan keselamatan. Cukup semanten anggaran saking kula, menawi kula wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para kanca-kanca sing kula tresnani. Tepangaken nami kula Ardeca Yunasifa Prasetya. Kula badhe ngandharake sejarah upacara adat sura larung sesaji. Miderek ciyos turun temurun, tradisi menika wiwitan saking prajurit Mataram asmanipun Atmojo utawi Atmowiyojo ingkang mlajengake diri lan mendarat wonten laladan pesisir Tulungagung. Panjenenganipun nindakake upacara tasyukuran ingkang lajeng dados cikal bakal larung sesaji. Upacara menika ugi nyerminake alkulturasi budaya antawis kapitadosan Hindu-Buddha lan Islam ingkang sampun wonten wiwit dangu wonten pesisir kidul. Tradisi menika kaliyan turun temurun dipundhutake kagem midharekake rasa syukur dhateng Tuhan ingkang kasil seganten ingkang melimpah ngiras nyuwun sapadosan terhindar saking malapetaka lan kaparingan rezeki ingkang miyos kathah wonten masa mangke. Cekap semanten andaran saking kula, menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para kanca-kanca sing kula tresnani. Tepangaken nami kula Adinka Widyarista. Kula badhe ngandharaken tata cara upacara adat larung sesaji. Siapan sesaji damel pinten-pinten sesaji kados tumbeng sekul, sayur, buah, kasil bumi, palawija, sekar setanam lan kelapa. Pinten-pinten laladan ugi ngagem mustaka maisa utawi lembu dados persembahan utami. Hias sesaji lan papan hias sesaji utanipun tumpeng ageng supados kepriksaken endah lan menarik. Hias ugi papan acara kados dermaga utawi lapangan kalian janur lan tenda. Pimpin donga tokoh adat utawi sesepuh badhe mimpin donga sareng wonten tepi pesisir utawi papan ritual sanesipun aturaken raos syukur lebet donganipun menika masyarakat badhe mundharaken rasa syukur ing kasil bumi lan segantengipun sampun dipun paringaken dening Tuhan ingkang Maha Esa. Arak sesaji diarak saking papan persiapan tumuju papan pelarungan limrahipun
dermaga utawi tepi pesisir. Agem balita sesaji limrahipun dipunasta dhateng inggilang balita utawi kapal ingkang sampun dias kagem dipusnahaken dhateng tengahing seganten. Iringi kalian kesenian prosesi menika saring dipun rameaken kalian tetinggalan seni kados kesenian tradisional utawi iring-iringan kapal nelayan. Tetentukan papan balita ingkang ngasta sesajen badhe berlayar dhateng tengah seganten leben utawi danau. Tenggelamakén sesaji ditenggelamaken dhateng lebetikon toya kagem ngundharaken rejeki dhateng alam dados simbol rasa syukur. Paringipun persembahan tambahan pinten-pinten tradisi wonten ingkang besmi dupa utawi maringi sesaji tambahan wonten tetenghing seganteng kagem tujuan tertentu. Cekap semanten andara saking kula menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Kula Miftahur Rahmah badhe ngandharaken suran larung sesaji ing Pantai Popoh duweni makna simbolis minangka wujud rasa syukur masyarakat marang Gusti Allah amarga sampun paring rejeki lan keselamatan. Upacara iki uga minangka panyuwunan supaya didohake saka bebaya lan marabahaya, utamane kanggo para nelayan sing golek urip saka segara. Saliyane kuwi, suran larung sesaji uga ngambarake guyon rukun lan gotong royong masyarakat. Amarga kabeh warga bebarengan melu nindakake tradisi iki kanthi rasa tresna lan hormat marang budaya leluhur. Kanthi larung sesaji menyang segara, masyarakat nglambangake panyucen diri lan pangarep-arep kanggo niwiti urip anyar sing luwih becik. Mula saka kuwi, suran larung sesaji ora mung minangka upacara adat, nanging uga minangka tandha keseimbangan antarane manungsa alam lan Gusti Kang Maha Kuwasa. Cekap semanten andharan saking kula menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten presentasi saking kelompok kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat tembung lan tindak. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.